Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanalladzi rahima man fil kubur bidu'a iman fil ard wa rahima man fil ardi bi syafaati man fil kubur walladzi hadana ila siratihil mustaqim wa ausolana ila dari sururi wal hubur. Wassalatu wassalamu ala man syarrafahu wa azamahu ala sairi rusulih Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ihi wa muhibbihi ila yaumi liqa'i rabbinal ghafur. Amma ba'd. Wonten ngarsanipun para rama yai ingkang kula minulyaken, sesepuh pini sepuh ingkang kula hormati, wonten ing jamaah haul simbah buyut kapal ingkang dileksanakaken wonten malam menika. Mugi-mugi anggen kula panjenengan niat ingkang sae nguri-nguri ngalap berkahipun mbah buyut kapal wonten dalem menika estu-estu kita sedaya dados priyantun-priyantun ingkang kathah berkahipun manfaati dhateng kita sedaya, khususipun lumeber dhateng sedaya keluarga kula panjenengan. Amin Allahumma amin. Barang ingkang sae menika menawi saged ampun dipun putus ning tengahing dalan, gadah lelampahan ingkang sae niku menawi saged ampun dipun putus ning tengahing dalan. Keranten barang ingkang sae menika terkadang sing lakoni mboten pikantuk manfaat napa-napa, justru manfaate badhe dipun tampi ten kene anak putunipun. Kala wangsuli lelampahan ingkang sae menika terkadang sing lakoni ora entuk manfaat napa-napa, justru manfaate dipun paringke kalih Gusti Allah ten kene anak putu kula lan panjenengan. Ngeten iki jenengan paham mboten? Niki kok salone kok napa? Nggih. Pon kula contohke sing pun wonten ten ngajengipun kula lan panjenengan. Ten Kudus niku wonten kiai ingkang alim allamah khusus bidang Al-Qur'anul Karim. Naminipun Mbah Kiai Arwani. Nate mireng Mbak Arwani. Mbak Arwani niku gadah rama naminipun Mbah Kiai Haji Amin Said. Mbah Haji Amin Said duwe garwa ingkang asma Mbah Kiai Haji Wanifah.
Mbah Haji Amin Said duwe garwa naminipun Mbah Hajah Wanifah. Mbah Haji Amin Said duwe putra sing bajeng antawisipun dipun paringi asma Mbah Kiai Arwani. Mbah Haji Amin Said niku priyantun sing sregepe maca Quran luar biasa. Angger pendat dinten mesti khatam, angger pendat dinten mesti khatam. Semonten ugi garwanipun naminipun Bu Hajah Wanifah. Tiang kalih niki sregepipun maca Quran luar biasa. Ning boten diparingi apal Quran kali Gusti Allah. Lah sing apal Quran sapa? Putra-putrane. Ing antawisipun putrane Mbah Ki Haji Amin Said kalih Bu Hajah Wanifah inggih menika panjenenganipun Mbah Kiai Arwani. Mbah Arwani nalikane mondok Quran ten Krapyak Yogya. Quran iku kandele sementen. Nggih. Jusipun 30 juz, ayatipun miturut kaul sing muktamad 6.666 ayat. Diapalke Mbah Kiai Arwani apal Quran. Mboten namung apal Quran sarasan, bahkan satu-satunya muridipun Mbah Kiai Munawir ingkang apal qiraatus sab'ah namung Mbah Kiai Arwani. Sing kangelan wau bapak ibune, nggih. Ning sing nampa manfaate ten nggene putrane. Mbak Arwani nikah kalih Bunaki, dikaroni anak sing tesih gesang namung kalih. Siji diparingi asma Mbah Kiai Ulinuha, nomor kalih Mbah Kiai Ulil Albab. Putranipun Mbah Kiai Arwani sing tesih gesang namung kalih niki Gus Ulin kali Gus Albab tiyange apal Quran. Bahkan boten apal Quran, qiraatus sab'ah juga hafal Quran. Wow sing kangelan bapak ibune ning sing nampa manfaat putrane mudhun ten nggene putune. Lajeng Gus Ulin nikah kalih Bu Nur Ismah. Bu Nur Ismah panjenenganipun apal Quran. Gus Albab nikah kalih Bu Zuhaira juga hafal Al-Quran. Sing kula gumuni nganti sakniki dereng mathuk ten pikiran kula. Tekan besan kalihipun Mbah Kiai Arwani. Mara sepai Gus Ulin naminipun Mbah Dola Salamah Hajen, wonge apal Quran. Mara sepai Gus Bab naminipun Mbah Kiai Syaroni Ahmadi, ramanipun Bu Zuhairah juga hafal Al-Quran. Paham betul? Jebul wau sing kangelan ming wong loro, tapi sing nampa manfaat anake, putune, besane, mantune. Paham betul? Milane nek dilakon apik, aja dilereni ning tengahing dalan. Aja nyegerko entuk apa entuk nglakoni ngeten iki. Terkadang sing nglakoni kaapian ora entuk manfaate napa-napa, justru manfaate badhe dipun paringke ten kene anak putune kula jenengan. Kula padosi, Pak.
ana tarak penjelasan sing nerangke kaya ngene iki. Jebul kecekel kitabe namung alit napa kitab Bada'i Zuhur kandele namung sementen. Temriku dipun dawuhake annal khair minal ajdadi yanfaul aulada. Lampah apike wong tuwa iku terkadang manfaati tenggene anak putunipun. Dadi lakon apike wong tuwa iku terkadang manfaati barokai tenggene anak putune. Bilane nek jenengan ngertos ana wong biasa tapi duwe anak ngalim kudu jenengan gumun. Lah nek ana wong alim duwe anak sing ora alim iku jenengan kudune takon. Mergo napa? Wong alim dhe anak alim iku wis biasa. Tapi nek wong biasa ndek anak sing alim iku luar biasa. Nggih. Nggih mboten. Lah sing bingungke malih nek ana wong alim jebul anake ora alim. Iki sing bingungke. Ilane. Gusti Allah ndamel manusa urip niku. Allah Subhanahu wa taala ndamel manusa khususipun niku dipun damel beda-beda. Ana manusa sing dipun ciptakaken Allah dikersakaken dados tiyang sugih. Ugi wonten manusa ingkang dipun damel Allah dipun kersakaken dados tiyang ingkang fakir. Allah ndamel manusa dipun ciptakaken dipun kersakaken dados tiyang alim. Ugi Allah ngersakaken manusa dados manusa dikersakaken ingkang bodho. Wonten malih manusa ingkang dipun kersakaken dados pejabat lan wonten ingkang dipun kersakaken dhateng rakyat biasa. Keberagaman manusa urip ten ngalam donya niki endi sing entuk nilai terbaik di hadapan Gusti Allah. Tiyang sing angsal nilai terbaik di hadapan Allah niku priyantun-priyantun sing nalikane uripe bermanfaat kagem tiyang sanes. Pilane ora nutup kemungkinan wong alim diungkuli mulyane karo sing bodho. Ora nutup kemungkinan wong sing sugih mulyane diungkuli karo wong fakir. Ora nutup kemungkinan mulyane wong sing alim diungkuli kalian wong sing bodho. Merga napa? Ukuran wong sing apik menggahipun Allah niki wong sing selalu bermanfaat kagem tiyang sanes. Lah nek ana wong urip iso manfaati karo sing urip niku pun biasa. Ya. Nek ana wong sing urip iso manfaati karo sing mati niku nggih biasa. Sing luar biasa niku nek ana wong sing wis mati tapi ijeh iso manfaati karo sing urip. Paham mboten karo kula ngoten? Contone nek jenengan kepengin contoh jenengan nate ziarah ten makamipun Sunan Muria mboten? Nate ping pinten? Bolak-balik. Nek bolak-balik berarti jenengan pun apal ondak-ondakan Gunung Muria niku jumlahe wonten pinten? Non?
jarene pun bolak-balik. Ondak-ondakan Gunung Muria niku jumlahe wonten pinten? Nah, sepanjang ondak-ondakan Gunung Muria niku tiang dosadian kathah napa gedhe? Kathah. Pajeng napa mboten? Pajeng. Lho wong nok Muria mrema kok mlarise kaya ngono. Kula niku nate ziarah ten Muria. Kula niku penasaran tiang wedok adol ganyong. Ganyong niku ngertos nggih? Mulai buka nganti jam 09.00 kula ngeti mawon. Lajeng kula nyeraki. Mbah, jenengan sadyan ganyong pun angsal yatra pinten? Dumete diantong kinten kula kan ngitung piyambak. Mulai buka ngantos jam 09.00 niku entek mremo ganyong tak itung duwite wonten 750. Lajeng kula takon, "Mbah, jenengan niku asli mriki?" "Iya, Nah." "Dalem jenengan pundi, Mbah?" "Kok nggon kampung ojekan iki lho, Nah." "Berarti jenengan tiang mriki asli, Mbah?" "Iya." "Lah ngenten iki jenengan biasane ziarah ring makame Sunan Muria niku pendhat dinten ping pinten, Mbah?" Jawabanipun ngagetno kula. "Apa nang aku ora berziarah." Padahal mrema ganyong entuke semonten ewu. Kira-kira nggih. Sunan Muria makome mok pindah Mbarjadi. Mrema ganyong ten mriko pajeng mboten? Ora pajeng. Berarti iki mbukteke ana wong sing wis mati ning ijih iso manfaati karo sing urip. Sing nomor loro kula nalikane ziarah ten Ngampel. Ziarah ten Ngampel niku kan sepanjang ratusan. Niku kan wonten kotak amal. Ngantos dugi makom Ngampel. Kula itung kotake niku wonten 21 kotak. Pas kula dugi mriko niku wayahe buka kotak amal. Ngantos panitia niku mindhahi kotak dimot nganggo kletek. Kletek niku kertas nggih. Kletek niku. Digoreng kantor, lajeng kula mampir. Kula takok kali panitia, "Mas, kotak sing jenengan lebetke ten kantor niki mangkih duwite dipun itung." "Nggih." "Jenengan sinten kok takon niku? Kula kepengin ngerti, Mas." "Entuk monggo masang kotak amal sepanjang dalan ning nggone Sunan Ngampel niki pun pinten taun, Mas?" Jawabanipun niku mengeten. "Napa kula masak kotak amal niki nembih pendhat dinten?" "Nembih pendhat dinten kotak amal sing kepasang ten mriku, setiap kotak amal niku kebak arta. Dadi wong mati iso luru duit." Nggih. Wong mati iso nglurono duit sing urip. 21 kotak sing digoreng kantor niki kebak duit kabeh. Ndak awake dhewe niki wong urip. Ya ana yene entuke mbok gawe niki entuk pirang kotak. Don, awake dhewe iki wong urip. Ya ana yene mbok gawe niki entuk pirang kotak. Lah nggih. Apike wong sing mati iki manfaati karo sing urip ikilah sing disebut wong sing apik menggahipun sinten? Gusti Allah. Milane ten Quran wala tasabbanal ladzina qutilu fi sabilillahi amwatam bal ahyaun inda rabbihim yurzakun. Awake dhewe aja nganggep nek wong-wong sing mati mergo mbela agamane Gusti Allah mau anggap mati temenan, aja. Bal ahyaun inda rabbihim yurzakun, balik priyantun-priyantun niku hakikate ijih urip. Bal yurzakun, balik wong iku ijih nampa rezeki kang karsanipun Allah Subhanahu wa taala. Nyuwun sewu,
kados panjenenganipun Simbah Buyut niki priyantun sing inggil pangkate, priyantun sing utami pangkate. Aja mau anggap Mbah Buyut wis mati temen. Ning hakikate Mbah Buyut niki tesih gesang. Saking ijeh uripe Mbah Buyut ya tasarrufu katasarrufi fi hayatihi. Ijeh iso aktivitas kaya aktivitase nalikane uripe. Kula nate diceritani kalih guru kula. Ten Mayong niku wonten Habib jenenge Habib Ali. Nate pirsa. Habib Ali niku dalemipun arah Bang Ijo nek mriko ring Gleget, nek mriko ring nggon Pancur. Ngertos nggih? Sekitar 50 meter dari Bang Ijo Mayong. Bib Ali niku nalika gesangi nate ziarah ten makamipun Sunan Kudus. Lajeng panjenenganipun Habib Ali mlebet ten nggen makamipun Sunan Kudus dipirsani kalih tiyang sing jaga makam. Bib Ali mlebu bareng mlebu sediluk langsung metu. Sing jaga makam takon, "Bib, jenengan jaro kok namung sekedap." Napa Habib Ali ngendikane? "Ya Kang, mergo sunane langgek lunga." Sunan Kudus sing dijarohi niku langgek napa? Langgek lunga. Tak tinggal mulai dhisik, engko nek wis teka aku tak mara mene meneh. Akhiripun Habib Ali mantuk nembe dugi tunggul Sunan Kudus wis rawuh, lajeng balik ten Kudus malih. Lho ngeten iki. Wong sing keparek kali Gusti Allah ning kubure hakikate ora mati. Ning hakikate isih urip. Kapan nek isih urip, mok jaluki tulung iso nulungi mboten? Iso nulungi mboten? Kapan mau sambati iso nyambati mboten? Lah niku lho. Milane kita Ahlussunnah wal Jamaah iku ana basa wasilah. Wasilah niku nyampeke hajate sing urip dhateng Gusti Allah. Kados Mbah Buyut ngenten iki. Jenengan waduli Mbah kula niki priyantun sing susah gesangi. Mbok gawe kula mboten nate lancar Mbah. Tulung sampai ke kali Gusti Allah, suwun ke kali Gusti Allah nggih Mbah. Ngeten iki Mbah Buyut kan tesih gesang. Mok jaluki sambat ngoten niku, iso nulungi mboten? Saged. Milane kula jenengan ziarah ngkholi ndongake Simbah Buyut kapal niki tujuane setunggal ngalap barokahipun Simbah Buyut. Muga-muga kita sedaya pikantuk berkahipun, amin Allahumma amin. Mekaten para bapak, para ibu ingkang kula mulyakaken, ingkang saged kula aturke, kula nderek rawuh wonten dalu menika niatipun ngalap barokahipun Simbah Buyut. Muga-muga kula sakeluarga kula sakeluargane panjenengan sedaya pikantuk berkahipun lan manfaatipun, amin Allahumma amin. Ila ruhi Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadil ladzi tanhalu bil uqad wa tanfarju bil qurab wa tuqda bil hawaiz wa tunalu bi rabai bahausul khawati mustasqalukum bi yadil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin bi 'adati kulli man mila
Allahumma ja'alna wa auladana wa dzurriyyatana wa ahlana min ahlil Qur'an min ahlil Qur'an min ahlil Qur'an min ahlil ummin nafi'ah min ahli ahlakil karimah min ahli sa'adah wa li birril walidain wa li husnul khatimah wa la tajal wa yahum min ahli dhair wa li tujan. Allahumma nas'aluka as-salama was sihah wal afiyah lana wa li auladina wa li dzurriyyatina wa liman haqqa 'alaina wa liman ahsana ilaina wa man sa'a 'alaina. Allahumma yassir lana umurana min umri dunya wal akhirah bi barakati istima'ina hadza fi hadzal maqam. Barik lana fi umrina wa barik lana fi hayatina wa barik lana fi dzurriyyatina wa barik lana fi ulumina wa barik lana ma ataitana. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakati al-Fatihah. Ya kan abdu ya nasta'in wa siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbi fidli wa walidayya wa lil mu'minina. Kenang langkung nyuwun kenging sampun pangapunten. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.